Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane monggo tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane susah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Assalamualaikum Mas Sabar. Waalaikumsalam. Dino rasane ra karuan ngombe kopi lagi rasane kok pahit tenan mangan mangut lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun neh nesu kabeh iso ora usah nganggo mejuju emane
MC mboten kuat kula.